Wis kukut leren. Wong kene ora percaya kok. Alah ngepasi. Ora paham ngene kae mau apa? Ora cocok para gathok. Jebule nang para andoke mungsuh kabeh. Bu. Wis terusake sawise iso nata ati, Isra Mi'raj niki yang terpenting adalah oleh-olehnya. Nggih mboten? Mula apa wae yang dinamakan oleh-oleh niku pancen istimewa. Nggih napa mboten? Mula eling-eling Bu. Oleh-oleh niku istimewa. Mula nek sing lanang gek tindakan, kuwi jenengan kudu njaluk oleh-oleh yang istimewa. Iya ora? Apa oleh-oleh yang istimewa? Ku tak mau dan meminta yang istimewa terkecuali hanya iman dan setia. Ya. Setia. Saiki ki wong lanang ya langka. Iya ta, Bu? Mulane kula tak wis aku ora arep rebukan nek aku gak. Ndak senjata makan tuan. Ora. Kaya ngerti ya. Ngene Bu, ora semang ngomong setia. Ya malah setia budi. Oleh-oleh Kanjeng Nabi niku nalika Isra Mi'raj tiada lain adalah salat 5 waktu. Niku demot-demot Bu. Paham nggih? Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya salat bagi orang mukmin sebuah kewajiban dan catatan yang wajib dilaksanakan di dalam waktu yang sudah ditertentukan. Eling-eling lho ya. Dhewe iki wong Islam mboten sah aneh-aneh. Pokok siji iso njaga ati. Cocok? Loro nindakake salat syukur bagi niku masjid nang musala. Musala mon gedene kaya ngono ya. Niki musala para Andawa niki mestine ana sing adzan juamae langsung gerutuk ngono nggih Bu nggih. Para Andawa kok dilawan. Begitu ana adzan Allahu Akbar juamae langsung gerutuk. Loro. Wis ora karo-karuan. Geruduk kok loro kowe mungkin geruduk-geruduk. Mula monggo sing cepak musala ya salat nangmu salat. Sing cepak teng masjid ya nderek salat teng masjid. Soalnya nuwun sewu Bu. Kalau kita melihat tentang pembangunan fisik tempat ibadah, soalnya kini ku the best of the best. Ora ana musala sing panggung kaya mbiyen. Gini mboten? Apik kabeh masjid yo apik, musala yo apik. Ning sing perlu dipikirke jamaahe. Leres mboten? Biyen lho Kang, musala ora apik ning akeh nom-noman sing gelem turu nang musala. Bar ndelok wayang ngono kembengen turu nang musala. Karo bar ndelok ndolala kembengen yo turu nang musala. Raketan karo nyolong jeruk, nyolong jambu. Dadi jaman biyen kok akeh maling-maling turu nang musala, temenan Pak De. Maling jeruk, maling jambu, masyaallah. Ning kuwi iki ora didol lho ya. Mung didahar nggih mboten? Temenan, mengko anggere subuh ditendang Mbah Yai. Tangi subuhan. Nonton dolala ora do subuhan. Nonton pentol ora subuhan. Ana sing melu subuhan, ana sing pindah nang isor beduk. Anggere sing pindah nang isor beduk, esuk omong-omong kancane, "Edan, Bro. Mambeng aku dilih jin." Padahal ki ngelih dhewe ning ora krasa. Saiki ngendirane jim gelem ngontong-ngontong maling jambu. Ngene mboten? Niki monggo kita kembalikan seperti dulu. Ayo salate dipun lakoni. Ngene mboten? Lho sakniki niku winganan no kabar ngeri Bu. Kabar ngeri. Malaikat ki sakniki do kecewa. Ngeri ora ngoten niku? Setiap dina Jumat kados wingi niku lak kabeh masjid do maca Quran niku. Dina Jumat niku lagune yo apik-apik, ana sing lagu ngeten iki lho, kaya Muammar. Dalio
ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Apik to? Malaikat medun arep nyateti wong maca Quran jebule bareng didelok karo malaikat sing maca flash disk. Ketemenan MP3. Mula deling-eling, ayo oleh-oleh Isra Mi'raj siji Kanjeng Nabi ndandani ati dhewe ya melu, loro Kanjeng Nabi nampa dawuh salat sak umate 5 wektu ya dhewe nindakake. Pun mboten sah aneh-aneh. Tetep arep kaya ngapa repote salat dipun lampahi. Cocok? Nah, kula ki njuk kelingan Bu. Saiki ki menungso ki do nglakoni lagu pangkur. Ngertos pangkur? Niki lagune ngeten iki. Zaman maju ada suarane panen. Iki ora masalah salone ya kiyaine barang cerewet. Akeh wong lakone kliru. Zaman maju ya akeh wong lakone padha kliru. Aja klirune nang ndi desaipun ya iki terusane. Durusi senenge ati. Manungsa padha ndurusi karo senenge ati. Ngeri tenan lho. Nyambut gawe terus ngasih lali ngibadahi wonten mboten? Wong teko kae nang kon salon kae do ngadeg-ngadeg kae. Papat kae udat udut kae. Mikir donya ngasih lali ahe. Durusi senenge ati. Sak temah do lali mati. Ana donya ati-ati lan waspada. Eling-eling nang alam donya sing ati-ati karo waspada. Cocok ngeten men boten jenengan boten mumet muter-muter. Urip teng alam donya niku jane simpel. Siji, wayahe ngibadah ya ngibadah. Wayahe nyambut gawe ya nyambut gawe ya. Mangsane rukun sanak ya rukun sanak. Oh, cocok. Mangsane ndekem merem ya meremo. Ora mangsane bengi tanggane merem malah mlaku-mlaku nguntul rondo. Ana apa ora? Wonge ya teko. Nang panggung. Jas-jasan. Lah. Apik Kang ngono kuwi. Apik ngono kuwi Kang. Apik to? Wong do meremah kluyuran. Ngawur wae sapa deke. Deke aja kaya ngono deke. Nyong ya ora bukan. Ngawur deke. Masa bojone tanggane disosor deke. Wong kaya ngono deke. Wah, iki rusak salone bukan. Ajur Pak Mas salone Pak. Tak tukune kene. Kumpulke mangkelake deke. Muga-muga awak dhewe iso nata. Ya Bu ya. Mula deling-eling lho urip kowe do nata ati cepak karo pangeran. Yo, dados eling pangeran Slendro Songo dados. Tun Markonah Sutinah Pariem do nyanyi ora do gaplek tok. Iki bali bayangan. Kok nek ora iso nyanyi potong 50. Nek ning iso nyanyi tak tumbas soto. Nang rest area silir. Iya, cah siji tak tukok karo mangkok, sing siji dimam, sing siji nggo raup. Ora karo-karuan kok anggere do merem kabeh kira tak blamaki. Pres-pres Mas Cicil. Eling pengiran. Nang lir kadya Jaradri.
Ramadi. Miturut kamune dewa kamune Jawanta. Bladu le ayo eling ing pangeran. Pangkat iku nyoto amung sampiran. Bondo iku titipan nyawa iku gadohan. Pungkasane yen mati mlebu kuburan. Lah nane neng jadri masyarakat ning para Andawa ngawontenaken pengajian peringatan Isra lan Mi'raj. Muga-muga kabeh tinandur sarwa subur sarwa tinungku. Amin. Tung bladu li ayo eling ing pangeran. Pangkat iku nyoto amung sampiran. Bondo iku titipan nyawa iku gadohan. Pungkasane yen mati mancing kuburan. Ayo eling ing pangeran. Pangkat iku nyoto amung sampiran. Bondo iku titipan nyawa iku gadohan. Pungkasane yen mati mancing kuburan. Neng lir kadya jaladri. Apa kabeh? Dongane ora mati. Udan maning. Iki ki danyange para Andawa nek dilagokke Jawa mesti nganake udan. Soale masalahe sing luput panitia. Ora ana sajene, ora ana degane. Iki kan repot iki masalah iki panitia iki goblok tenan kaya. Wah, wis ora karo-karuan. Piye to, Kang? Mosok ora ana degane ayo udan terus. Parah iki parah iki. Wis ora apa-apa, semoga-moga pinaringan jembar rezekine. Allahumma siji salat nggih Bu nggih. Pemudane rungokno. Udan yang ngecemang to. Matur nuwun Gusti. Jenengan mirang ora mong orang pancen dongane kula ki ora patek mandi. Ning iki mandi meneh kok bener. Wis. Ya kabeh iki paringi Gusti Allah ben mau jare ling ngomong apa. Ngepasi ngono dheke ya salah mbok dheke. Wong dheke ya ora percaya karo kiyaine dheke. Nyong ya akhirnya rusak. Ya wis ora apa-apa. Tenang wae, udane alon-alon. Pun nggih pemudane, ayo musolane do topeni, nggih mboten? Iyalah, pemuda kita bentuk BKM, Badan Kemakmuran Masjid, Kemakmuran Musola. Pemuda kita bentuk IRMAS, Ikatan Remaja Masjid, Remaja Musola. Cocok mboten? Paling ora jaman saniki sing adan sing nom ora sing sepuh wae, Mas. Paling ora nek adan sing nom niku lak lumayan nggih Bu nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Indosiar. Cakep. Luar biasa. Nek nggen kula sing ditiru mboten Indosiar. RCTI. Nek biyen Trans 7 niku wis seneng. Wong wis ngece. Sing ditiru sing RCTI. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saipul. Oh, udan maning. Angger udan iki salahke kiyaine, Cek. Cepet kan. Mbok ora mang teko wae ngapa sampean? Angger udan ket bengoki weh. Sepi saji akeh kene. Semoga-moga ya Bu ya. Iki adan para Andawa ya dhewe. Modele lagune nek para Andawa ki lurus kepenak, Mbak. Modele ngene. Allahu Akbar, Allah
mari go pujian astagfirullah Rabbal baro karo watuk astagfirullah iyane ra enggal teko celukake Pak Tarom rek cepet tunggae selak ketip ki lho malah sing nom-nom do monggo topene masjid iki Bu nggih. Nah apa meneh ki meh arep poso Ramadan. Sing gugah sahur sing nom masing nom. Gugah sahur kok wong tuwa jam 3 bengi ya kaya kucing kerah. Awa. Ewo. Aur. Kok ngece kenyataan kok ngece. Sing nom yo minggat wae. Yo sing nom yo do wedi malah ono. Cah cilik-cilik mah nyakep makne ono apa, Pak? Moyo. Wis lahir yang wetenge loro. Iki malaikat jare milu gempung setan kaepu. Matur nuwun ya Allah. Ana malaikat kok milu gempung. Mula udan meneh. Mulane deleng-eleng sing nom buka sahur ya Mas. Nek cah nom ki lak cetha, bapak-bapak, ibu-ibu, sudah jam 3. Sahur. Cetha ra? Sahur. Ning kula gumun lho. Karo cah nom-nom lho, Mbak. Mbok tari basane gugah sahur karo guyone tetep nyenengake. Raketan rada mbedegake. Lho kadang ngono to, cah nom gugah sahur ning lagune kok banci. Sahur guys, sahur. Mulane ya, muga-muga do salate dipun tindakake. Pun wis teko gawe sing seneng yo yo. Iyalah teko karo dangdutan campur sari selawatan. Yo siki campur sarinan iki yo. Ayo wis kono udan meneh ya luweh kono. Oh! Toh anggar campur sari nang udane. Kedung dawa yakin janyange ngeri lho iki lho. Jajal. Saben bengi. Waduh. Nyawang konang. Sahur guys, rondo-rondo. Iya. Boh. Iki kasih apa guyon ta ya? Iya, Mam. Iki kok bali ana sing alah, Saiful iki gemblung. Kon ngasih malah guyon wae. Yen mamaca hamo karo janur kuning. Yo terus akhir ya. Yang wetenge loro sana. Kembang bae. Yang orang mungsuhe akeh banget ta udah. Kowe tak tekek kowe. Ora mirang-mirangake. Kowe mesti kelingan mambengi to. Udah kita lupakan yang tadi malam. Ngono kena wis ngene ora sida ngono, Pak. Anjir. Ayo. Ya ora melu-melu ah. Gambar. Remuk ta, Bu? Astaga. Jenenge ngene-ngene sing sah. Ayo karangan ngaji ki nek napa nyindeni utawa kali Kiai Bagus ki pancen aurane gedhe. Sing mesti ki aura mistik iki gedhe. Iki tenanan iki, Pak. Ribawane ki angker. Temenan. Yo, kembang wae. Kembang
gede ya. Mas wis wetenge loro ya. Kok keri ya dia. Kali nang kali karo. Wis bodol. Abang kula ki mboten ulama, mboten ngalim, ora kiai mung kiai karo piye-piye. Saya aku. Yo. Pacitan sarwe ngawur. Mbok wis to yo aku tak panas udan ayo. Panas. Wis men bodol sisan apa-apa. Remuk sisan. Edan men ngundang edan menawa. Kacau. Wis pokoke dadi lah karo arep boleh bala kabeh. Yo kan balane markan dawa. Yo. Panas udan. No. Panas udan. Ya. Udan panas saling-aling. Nah. Capek gunung eo la le la la ini masih orang sing gak mikir yang buyur alah cidor lah urusan ya manya nisane mung nyanyi cerewet oke ngene lari sira karo iki nggo bengi nang Semarang. Temenan bengi nang Semarang, iso nang Sumatera. Bangko Israel ora. Kowe pengen aku modar wong. Wong nang Israel ki nalarmu yo kepriye. Kowe sing kepengin kene modar ngono. Nek aku mati yo kepriye sapa sing ngopeni bareng iso. Koyo rumangsane winganane njaluk kasur barang ae. Allah. Wong kok kaya ngono. Wah, iya gawe tak anu yo to. Oh, Mas, iki kasure dibukae pasar kapuk. Ya pasar kapuk wong asli saka Kali Karung yo apik cerewet. Ya ora ramang rewel. Paling penting anggar siri lah wis apik. Penak men pejalan. Ayo Indonesia yo entek wong pejalan. Yo lah, langsung yo. Ramang cerewet. Wedan sarta selatan ketan bali ngolon tewasnya negalakon sedane galakon maning yo sholawatane saire ajak salat ngoten nggih Bu nggih dados ayo padha salat kanggo sangmo ning akhirat pitulas rakaat dina
paling pakon singana sareng kebunga wang bir lana mamano Jawa singa karomi wis nyata salat dadi cagak agama salat cagak asis nyata salat dadi kunci ning swarga jajal jawab sing temenan sing apik apik panjenengan wong Islam sedaya jaler setri enom lan tua ayo nindake salat lima awas kanggo dawuhe agama salat nomor kalih ya Bu ya setunggal wau kondonoto atine sing nomor loro nek ayo salate dilak nomor 3 pun sejarah Isra dan Mi'raj adalah menuntun kita semua agar awak dhewe iki eling karo para arwah-arwah lah kok ngaten saipun nggih sebab nalika Isra Mi'raj pengajian urung rampung wis padha bubar minggat kae papat kae sing lunga keplok-keplok bareng iki mantel pun nak sekedap meneh mawon nggih Bu nggih pun aja geni bubar tenan lho wis baca biji bareng pun iki sing terakhir sebab nalika Kanjeng Nabi Isra lan Mi'raj niki pinanggih kalih para pepunden-pepundane artine napa pinanggih karo para nabi-nabi lan rasul paham nggih juk napa awak dhewe urip nang alam donya niki kon eling karo pepundene sing jenengane arwah niki walaupun sudah sedo beberapa ratus ribu tahun arwah niki mboten sedo mung pindah alam nggih napa mboten mboten eling uripe kala-kala do jarong nang makom ilahi jenengan ki nalari ora cetha nang juara nang wali songo rono-rono do sening ning nanggon makome mbae dhewe ora tau ditekani. Wong kok kaya ngono. Wong ya teka. Teka genah metutuk melu ngaji nang ngarepan lho kok. Sasireng. Angger muni jaroh ya kono monggo mboten napa-napa. Jaroh teng Wali Songo nggih sae. Nggih mboten? Ning wali-wali Dayak iki kudu tiliki. Wong kadang-kadang nuwun sewu jaroh rono-rono, jaroh nanggon makome wong tuane dhewe kok mung angger arep bodho karo nggawa kembang 10.000. Beno sinetron. Syukur-syukur temes sore makome Mbah Tile ana. Nggih mboten? Anak putu-putu do dijak wong wis tekan nggon makome Mbah do renten-renten nang kijing juk foto bareng-bareng. Selfie. Amel status ya roh, guys. Lah mepretane. Wong kok mentelan. Zaro, guys. Iya, guys. Ya. Lah nek kemis sore niku udan ayo jemuah enjang. Nggih mboten?
Jemuah enjang kok udan, jemuah sore ana udan ya ora apa-apa. Tamang parah nih sisan ora. Ning temenan gini mboten Bu. Mula wong urip niku nuwun sewu. Lah saniki lho tak takon. Kula niku saged mirsani. Niki khusus wong lanang-lanang niku aja do goro, ndak dosa. Nggih mboten? Jenengan macul Tegal, macul sawah niku ya tesih warisan nggih mboten. Wong jenengan iki ketoke modele pewaris ora perintis. Oh temenan. Kula ora percaya nek jenengan iso tuku sawah dhewek. Alah. Nek adol percaya. Nggih mboten? Nek omah-omah niki mawon lho presani gajal. Omah-omah niki lho. Nih, niki omah-omah para Andawa niki, pekarangane gedhi-gedhi, omahe gedhi-gedhi. Iku mertandake pekarangane wae warisan lho. Wong nek omah kuwi nek sing ora warisan, kuwi tenan, Dik. Kuwi cilik-cilik kan. Cilik-cilik, cete padha, renteng-renteng. Kuwi ora warisan, ning cicilan. Sok kapan-kapan tak tubas Gusti. Nggih, tenang insyaallah. Iki ora mot nek iki ora mot. Kae wae, nyong saiki wis ora karo kowe kok sampe pindah. Hatiku sudah pindah. Pindah alam. Aja buka HP aku. Setan menyenang. Permirang-mirang iki kiyaine wah, ayo. Nggih to, Bu? Temenan. Mula awake dhewe kudu eling, ngono lho. Wong urip nang alam donya awak dhewe kabeh gen ngenggoni warisane wong tuwa. Kok kadang ora eling karo wong tuane, ora eling karo mbah-mbah. Niku lak lucu nggih mboten? Mula dieling-eling lho, Bu. Iki sifate mung ngelekake, nggih. Lela ledong. Jam 1 kan. Pilek donga lebar niki cocok. Bar donga njuk hitung-hitungan karo panitia. Pencairan dana sosial penunggu gawe royal anak sik to Bu tak lurusake kata-kata royal kuwi iki werna-werna ya royal nggo gawe tuku kitab ya kena royal nggo gawe rondo ya wis begitu nih sedekah cerewet. Anak yakin ramuk itu. Anak lanang nandur jagung. Cilik ala cilik ngaji. Isu gede dadi wong agung. Cilik ala cilik ngaji mesuk gede dadi wong agung sholli wa sallim iman ala amat sholli wa sallim iman ala amana wal ali wal ashabi wal ali wal saben malam Jumat ahli kubur tilek omah ngarep-arep banget baca Quran sakali saben malam Jumat ahli kubur tilek omah ngarep-arep banget waca Quran sakali ngarep-arep banget wacana Quran sakali sholli wa sallimna iman ala amana sholli wa sallimna iman ala amana wal ali memang khotbah kebangetan teman anak ulan putu
ana lamun aku bisa mireng Bu mulih ing Wonosaba bakal tak dolek kabeh pekarangan sing isih ana duwite tak sangoke kabeh karo Kiai Saiful Widodo iman ngalah mata saliwasa limda iman ala mata wal ali wal habima wal ali wal asha memang qad wahada sallu ala Nabi Muhammad niki tetep perlu tak baleni kok ndak ngomong emang guyon ngajira pandrongan intine urip nang alam dunya niku siji kon dandani awas lho ya tenan ya dandani atine sing apik ngono kula kala-kala lambe barake gawe maca selawat ngono lho ya maca Quran jarine kuwur kon maca selawat ngakune wis telat nek ngaji ngono ngantuk nang ngarepe kiai temenan lho kala-kala gawe maca Quran nggih mboten aja njuk kon maca Quran jarine kuwur kon maca selawat jarine telat boro-boro jare nglakoni dosa kon maca setipar ya ora istighfar ora tau mangkat nek maca tanggane kok le khusyuk ana apa ora kowe sing cok glendeng wong lanang utawa wong wedok gajal ya wedok sing cok glendeng wong lanang wong wedok ora Bu tenan wong lanang lho kok wedok wong lanang niku ngene Bu tak tuduh iki ora rasan-rasan niku ki nek ngumpul paling mung do adu-adu ngerokok-ngerokok karo ngopi-ngopi ngono lho ya karo ndongengke gawean ora ning pancen jujur nek rada wis suwi kae ndongengke rondo pancen ning nek wis suwi no ana ngomong wae kaya apik kae rondo kae apik wong kae ditinggal mati no anake cilik-cilik kowe dopeni oke ganjarane Kang oh nah lanjut sing siji ngomong apik apa guna sing lanang le mati ki le ngenes ha ora sido apik mangkelaketan lane atine ditata ya Bu ya pun atine ditata sing apik soalnya kula samar lho ibu-ibu para Handawa niki kok wong sewu lambene tipis-tipis ya seksi apa ibu-ibu beran iki nek lambene tipis-tipis nyamari lho kena titeni lho Kang wong wadon iki nek lambene tipis ki cerewete setengah mutan alah yakin ulang terus ngumpul wong 5 kuwi ramene ngumpul wong sekecamatan wong wadon ki tenan alah mulane yo do wong wadon kan ngumpul wong 5 sapa wae wong 5 yo kuwi Yutun Mbak Sri Nur Siti Mbak Tuti lah provokatore Mbak Yati lah nek wong wadon nek sing lambene kandel pancen menan wong wadon nek lambene kandel bibine mentuk-mentuk awake gemoy lah pancen wis nek kuwi mantep tenan kuwi ora cerewet ning dua blege ra karo-karo mulane pun ditata sing nomor 2 nindakake salat bangsal lah sing nomor 3 awak dhewe niku deling-eling kudu eling karo arwah-arwahe ngene mboten mulane wong jaman biyen niku lho Bu macul sawah dipanduri pari panen saiki tekan panen ngisuk nggih mboten nu jaman biyen berkah
Sebab nopo wong jaman biyen ora ninggalke karo pepundhene. Saiki nandur pari panen tekan panen ngarepe aja meneh kok parine. Alah merangi we bubar. Lemah we bubar itu. Ya no, lemah we bubar ya. Terus didol gede payah ya. Wis go rebutan nganu kabeh kuwi anak-anake. Nah mulane niki yuk sing terakhir urip nang alam apa kuwi. Alam putrane sapa to? Sing terakhir urip nang alam donya sing penting rukun karo sepadha-padha. Nggih mboten? Iyalah arep beda-beda ora apa-apa yo. Islam dhewe kena organisasine ya. Anak NU, anak Muhammadiyah. Cari ana Islam Kejawen. Ana meneh Dharma Gandul. Hal malah saiki ana gandule Dharma barang to. Kuwi wis teko sing rukun. NU ya sing apik karo Muhammadiyah sing rukun karo wong NU. Masalah salat subuh nganggo kunut kuwi intine sunah. Nganggo kunut ya apik, ora nganggo kunut ya apik. Sing ora apik salat subuhan. Cocok? Pemeneh iki urip tetangga, Bu. Ayo. Jenengan dadi wong nuwun sewu mberan gesang nang kedung apa iki para Andawa. Niku lak kadang ngurung ngerti manane tangga. Ayo apa? Angel, Bu. Mula kudu ngasah ngilmu, ngono lho. Karep kula ki tukang guyon ngilmune. Lah ngayal ki lho. Tangga. Tangga kuwi maknane ya gotong ya ngrengga. Ora. Mula arep sugih kaya ngapa tetep butuhake tangga. Aja mentang-mentang dadi wong sugih karo tanggane ora akur. Lah. So nek mati sapa sing gotong? Mangga dhewek. Mula deling-eling deke. Anggerane wong sugih ora apik karo tanggane, nggih nek mati men mangga dhewek. Ora mang dikubur. Edan mo. Sing duduk kuburan ya tanggane to yu. Sing mikul ya tang. Mulane ora ukur tangga men, sok mayite men ngojek. Cek online. Lho ora ya Allah kok ya Allah. Wong genah sing mikul ya tanggane la ilaha illallah. Abot mundur la ilaha. Nek kaya ngene iki lemu ngene ora abot kok. Glundangke kalene pakake kirik lak wis. Kok iki om. Tanggane duwe gawe ya Jal. Duwe gawe mantoke anake pirang-pirang dina sing masak sapa tak takon. Nah, sing duwe mah metengkreng kok lebare ngitung amplop. Pinanganten sarimbit lenggah dampar kencana. Ambyur nggone lenggah pinanganten sarimbit ngagem klambi busana pating glebyar. Tanggane nang paon marut tukrut. Sapa? Bukan sing nirut tanggane, bukan. Bengi arep beli, aja beli. Wong esuk kegena mantene gasik, kae kerupuk kurang urung digoreng. Kentang urung dirajang. Bengi ngantuk-ngantuk karo ngrajang kentang. Langsung dikum ndak biru-biru. Jal. Sopo sing rajang kentang Gajal? Tanggane anggar aja kentange tanggane melu dirajang wae. Ngaturan ngono lho. Kentange tanggane dirajang. Nggon kiye ini barang jebluk. Ya dirajang. Dicari calon tendang sisan. Wah, ya gurih kok ya. Pemene nggon kiai barokah yo. Ora karo-karuan, wis masalah wis ora genah. Mulane deling-eling ya Allah. Mulane ya Bu ya. Deling-eling ampun ngoten kuwi. Wong kuwi kudu rukun karo tanggane. Nggih mboten? Ana susahe tangga, ana senenge ditung dhewek. Nyong kuwi nuwun sewu Bu, awit cilik gurung pernah. Ayo Dek Kyai, kala-kala engko bengi mari nyong ngapa sih ngitungke amplop? Ora tahu. Kuwatir nguntet bukan. Yen ana remeke masang tratak ya tanggane, ya ora? Kula tau ngomong ngene to yu, nang kota tapi ana sing bengok, "Mboten, Gus.
Sok kula nek ndek gawe arep nyelok gedung. Waduh. Ora nggo tratak, Kang. Ora. Masih masak. Catering. Waduh. Ora butuh tangga berarti ora. Ning wong kula cah cerdas. Tak jawab, "Oke." Duwe nganten nang gedung. Masak nyewa catering kabeh. Pasan duwe duit, monggo. Ning nek ora ana sing teko, sing arep mangan sapa? Kan ngono. Sayah lho mangan iki lho kaya ngono do ngeyel kandhane ora nggugu. Mulane sing rukun karo tanggane ya Bu ya. Yo Mas yo gaweke lagu sepisan maning lebare gara-gara wis rampung cair. Yo gugur gunung cocok dados. Ku lebare gara-gara apik iki soalnya. Plak plak tung tung tung. Leng-lenging drias pasewakan agung. Masyarakat ana ing para Andawa ngawontenaken pengajian Isra lan Mi'raj. Muga-muga ngamal ditampa dening Gusti. Blang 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 blang. Ayo kanca kene gugur gunung tandang gawe. Sayo rukun barengan rokan sate legawa kanggo mulyane negara. Papat maju papat si enggal rampunge kolope sekontol baris kolope sekontol baris. Blak blak tang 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 blak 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 nang nang lir kadya jalatri apa kang wis dadi panemone urip Racapada urip ning alam donya. Muga-muga tata titi tentrem ayo ayo tinandur sarwa subur tinurah sarwa tinuku. Amin. Blak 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 blak. Ayo kanca kene gugur gunung tandang gawe. Sayo rukun bebarengan rokan sate lilo lan legawa loro papat maju diolang olongake mesti enggal solo bisa kontol baris kolo bisa kontol baris kolo bis kontol baris kolo bis kontol baris. Mugi tansah pinaring rahmating Gusti kang murbaning jagat Mercapada sairing marang donga sepadha-padha. Gangsal menit meh pas tengah kalih njupra salat luhur ngoten nggih. Pancen wektune wis awan mau kok ya. Kayon kaprapal katiuping angin samirana Kiai Kinara Wangsit pindho kumbang nesepa matuning tawang medharno ngelmu kang sanyata. Candraning goro-goro bumi gonjang langit tangising bumi kelawan langit tangising bumi ketiga dawa bleduk mangampak sasi gebarang tangising langit sedina udan kaping 7 lintang dedet-dedet to si deming goro-goro Sangjang Guru Nyandak Tirta Kamandanu jumlegur ana ing para Andawa saknalika ngawontenaken para Andawa peringatan Isra lan Mi'raj sinambi kabeh Gusti kang murbaning jagat Mercapada marang kawula-kawulane kabeh tansah pinaringan rahmate. Katitik Gusti tansah paring udan ya paring terang. Alhamdulillah mangsane bubar wis terang. Mila tata-tata
sideming guru-guru Sangyang Guru Nyandak Tirta Kamandanu jelek ana ing Mercapada saknalika bisa tata titi tentrem ayem. Leng-leng ing Trias Pasiwakan Agung kangge mangkono sapa padha kandhane siji critane masyarakat para Andawa ya ana ing Kukuban wewengkon para Andawa kang wis sinambi ini poro-poro tansah kawontenaken pengajian Isra lan Mi'raj muga-muga kiwa tengene ana ing Beran wewengkon Kecamatan Wetan Wonosobo Jawa Tengah inaringan tata titi tentrem kangge mangkono sapa bebeting Trias Pasiwakan Agung leng-lenging Kuswantaka muga-muga bisa tata titi lan tentrem ayem-ayem salat dilakoni ibadah padha dilakoni sanalika keluarga bisa tata lan titi tentrem mungling goro-goro kang tanpa sangkan hormat marang apa kang mrandangi dhewe muga-muga bisa andayani tata titi tentrem ayem-ayem. Wanita ayu tong gambar arum sang puspita gambar arum sang puspita Pun Bu jujur dalam hati ku tak ingin kita berpisah tapi tak mungkin kita di sini terus. Dalam doa apa? Air mataku menetes karena keterocoan. Jika ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi ya Bu ya. Jika ada berpanjang kita bisa berjumpa kembali. Hati pikiran aku ingin memeluk gunung tapi apa daya tangan aku tak sampai guys. Please maafkan aku. Walaupun jauh akan selalu ingat dengan semua karena cinta tak harus memiliki guys. Nangis kan ya sudah nanti kita beli bakso ya maksudnya bareng-bareng nih bayar dewi-dewi pun ngaten mawon ini sing donga tak langsung nggih. Oke go. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman wa wafiqni salihan amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin amin. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan musakin ya Rabb kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultan rabbana dhalamna wa taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin berarti kulban innaka antal wahhab. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa ballighna ramadhana. Ya Allah muga-muga sedaya masyarakat wonten ing Beran panjenenganipun panjenengan paring rahmat lan ridho kanthipun paring jembar rezekinipun panjang yuswanipun kanthi berkah duriyah putra wayahipun pinjang menerus husnul khotimah ya Allah al-musa'ad wal amwalina wa tarzuqna Allah man nikmatika wa sallallahu wa sallim ala makhlaqta wa royakta wa amaita tus ajmain birahmati arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Wadkhilal jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghaffar wa sallallahu rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya kana udah. Silakan alaihi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.